Rindu mongko kairing gending lancaran telogo budaya suking dalu suka pepanggian suka ngamirsan kalian keluarga agung seni drama ketoprak telogo budaya ingeng madepok wonten ing desa Telaga Tunggal, kecamatan Sumber, Kabupaten Rembang. Enggeng dipun sesepuh penjanipun Rama Mas Wadono Hadi Nugroho. Saha penjenenganipun Ibu Titik Rahayu. Saksamripun penjenengan sami dipun pasugoto uyun-uyun monosuko sawetawis kalajengaken beksan srimpi Kanjeng Parianom. Keparenga ing mriki keluarga ageng Sandi Wurung Toprak Telaga Budaya Badhe. Ing dalu menika cunduk kalian panyuwunanipun ingkang hamengku gati badhe mbeberaken setunggaling lampahan bedhaipun kadipaten Hargapura dawah perangan Warianti Tanding sutradara saha pendhapuk penyanyipun Bapak Suntare Wicaksono saha Raka Mas Dian Antono kairing ungling Wiraswati penyanyipun Ibu Wiwi pangeprak ing dalu menika dipun tindakaken Bapak Legiman Pranoto Lampu utawi dekorasi panjenenganipun Raka Mas Satam Wicaksono adegan angka sepisan anggambaraken wonten ing kayangan Salendra Bawana. Warianti ing dalu menika dipun tindakaken Niken Ayu Bibit. Ewondening Betari Kintoko Rukmi dipun tindakaken penjenenganipun Ibu Titik Rahayu. Wedening raseksa ing dalu menika dipun tindakaken penjenenganipun Bapak Slamet Kewus. Ewondening Sukendro ing dalu menika dipun ayak-ayai Raka Mas Wadono Hadi Nugroho minangka sesepuh ketoprak Telaga Budaya. Adegan selengi jepun anggambarkan wonten ing Kabupaten Hargapura. Adipati Wisnoraya dipun tindakaken dening Bapak Sigit Jamaluddin.
Ewon dening Patih Suryodana dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Sandang Saputra. Wondering putra Widakto dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Nur Syahid ewon dening Widarbo dipun ayah-ayahi Raka Mas Sunarto. Ewon dening garwa katindakaken panjenenganipun Ibu Sumiati. Wondening para prajurit dipun ramaiaken dening seniman-seniman bagus telogo budaya. Adekan ingkang salajengipun anggambarkan wonten ing Kabupaten Tanjunganom. Hadipati Manggala Yudhasudiro ing dalu menika dipun tindakaken panjenengan Bapak Kecik Parsetyo. Ewon dening Pangeran Sepuh Dono Wilopo ing dalu manggil dipun ayah-ayahi penyimpun Bapak Sutari. Ewon dening Bapak Joyo Sudiro Amaragani Datus Candrono. Ewon dening Bapak Saryono Angaya-ayahi Tosi Dono. Adekan salajengipun anggambarkan wonten ing Taman Sari. Sutresni ing dalu menika dipun tindakaken Nyeken Ayu Endang Prastyaningsih. Ewon dening Emban ing dalu menika dipun tindakaken Adik kita Anggun. Kabantu dening para putri-putri Ketoprak Telaga Budaya. Arapat utawi dagelan ingkang dados panglipur manah panjenenganipun sedherek badhat saya sedherek glimbur. Ewon dening Sutresno ing dalu menika dipun tindakaken Raka Mas Dian Antono utawi Imas Keple. Makaten para pamirsa menggah rerakitan dedabukan Warianti Tanding. Mbok menawi dumateng para masyarakat Duskuan bodeh badhe ngersakaken Ketoprak Telaga Budaya, panjenengan saged ngubungi dumateng panjenenganipun Bapak Sukadi utawi Bapak Kadut. Ugi saged ngubungi panjenenganipun Bapak Satam ingkang alamatipun wonten ing Dusun Genuk. Para pamirsa monggo sami mirsani ngantos titi purnanipun cariyos ing dalu menika. Jaya-jaya wijayandri abrih luripun nusa kalawan bangsa. Sekali merdeka, merdeka selami-laminya, Telaga Budaya tetap jaya. Nuwun.
dawuh sang betali kan supaya aku dina iki blaget yo nek pancen kaya ngono bakal gak coba. Selilamu mikirake wong tuamu.
wektu dina iki uga ibu bakal ndongek lelakon 20 taun kang wis kapungkur. Kene cedhak kelawan ibu. Kados pundi ibu pedah lili 20 taun kang kapungkur. Ana ing ngarca padha. Khususe Kabupaten Argapura. Kuwi lagi wae ana angin kang gedhe banget. Kang kena diarani angin barat lesus. Rikala semana Bupati Argapura kang aran Kuresraya sekalian garwane lagi wae duweni putra sing isih wujud konang bayi. Wijil Pawestri. Rikala semana diumban karo garwane ana ing alon-alon Kadipaten Argapura. Sakwise bayi kuwi mau dipapanake ana ing ayun-ayunan. Jerono angin kang gedhe banget sing kena diarani angin barat lesus. Saknalika konang bayi kang ana ing ayunan kuwi mau njur digawa kabur dening angin barat lesus kuwi mau. Sakwise konang bayi ana ing kahyangan njur bayi kuwi mau tak saut. Tak gula mentah tak gedhekake ana ing kahyangan Salendra Bawana. Saiki wis ngancik remaja putri. Lili, kados pundi yen sliramu kepengin mangerteni konang bayi kang tak gula mentah njur saiki wis wujud remaja putri? Ora ana liya sliramu ngger kula ibu. Pisan-pisan seliramu wani tumindak songa.
kang tegese ati kang ati gong ati gong. Pian deliki kena kok tamakake sapa wae. Yen wis kepojo ing kahanan pawongan kuwi bakal nyilakake lawan slira. Aku mau yuk, ngina karena aku yuk. Kowe mau kondo yen aku ngapusi aku dudu lintangku
Baryanti. Aku go podo wae. Aku ora percaya lawan kowe. Kowe dudu lintang ijo. Dudu lintang ijo. Sewa karne. Kowe Sukendro. Sukendro. Ini peuk kok mangertene. Wani ngablah ning pengarep pansu. Jero apa kang dadi ngarep? Waranti. Waleh-waleh apa? Nganti aku neburi marang kowe. Amargo aku duweni rasa tresno karo kowe, Aran. Tresno? Gini yo. Bocah lanang saiki apa pancen kaya ngono? Apa salahe Baryanti? Yen aku duwe rasa tresno marang kowe. Apa salah? Apa luput? Sik, aku tak takon kelawan kowe. Kok nganti kowe iki seneng karo aku, tresno karo aku? Iya to. Iki sing kok tresnane apaku? Sing kok senengi ya apaku, ha? Baryanti. Piye? Sing tak senengi kabeh. Sanu bari, awakmu aku seneng kabeh bari dia. Tresno karo kowe, kaya duri sing gak sesek.
bunuh diri arek sing berdiri. Awas dana jasa. Waktu kae wae barang. Saben dino saben dino ketetesan banyu. Bisa kok mesti banget bisa nonton. Tapi yo bene barang iki. Koe atos. Koe atos sing watu barang. Ki natiku. Aja nganti kok padake kelawan mati. Nah, mergo kuwi wis beda. Ya ngono kok gelem. Ora. Aku ra butuh suwe. Kok dhisik ora usah dumuk-dumuk karo aku kok. Rumangsa mu jur. Aku meneng gawe dikak tresno karo kowe. Kowe njaluk apa, Bari? Tak turuti. Watone ora njaluk ngedol lintang karo bujan. Apa kowe njaluk beras telung karung tak jukke kae. Yo aku ngerti. Aku ngerti. Piye? Mergo kowe iki bakul beras, yo to? Heh. Mas pantes ketua ketemu. Ayo wong ngene kok ditampi. Tampe ini apaan nih barangnya? Saya mau tampe ini apa aku? Aku bisa bae nompok lawan kue sepindu. Nangis? Saya ini. Gitu? Nompok kesusu banget, ha? Mau ngayuki larang regane takkan dani sepindu. Apa kue duwe panjalukan? Panjalukan apa, ta? Ya, ya mesti baik. Apa kejok ini? Aku udah ini pegawai. Prajanjen. Kalaupun kowe bisa ngalahke lawan aku bakal sagot dadi bojone. Kowe kalaupun tanggonmu peperangan iki kok kowe sing menang, aku terima manut karo kowe. Ora usah peperangan Baryanti. Ora perang. Yen kowe moh tapek bojo, mbak aku tek bojo wae. Ora paling genah apa Baryanti? Aku ki genahan lho kowe Baryanti. Yen aku mau dadi bojomu, aku supaya ngepek bojo kan. Ya padha wae. Ya padha piye nek padha enake to? Enak kuwi ya tresno. Yen ora tresno ya kepesa ya lara. Loh, Baryanti. Wis kadung kebacut tresnaku karo kowe iki tanpa utawa bae basane. Piye? Kowe njaluk sing supaya aku bisa ngalahke karo kowe. Tak sak. Aku lanang jan. Tak sanggupi. Yen pancen kaya ngono ayo. Padha gelek lawan aku sekendo. Lakon dadi bojo. Thank you.
urip Baryanti. Aku jalan urip. Wes kene tak tinggale. Baryanti. Aku kapok. Ojo-ojo Baryanti, aku tobat. Tobat, tobat kuwi apa? Kapok. Tobat soto karo babat. Aku kapok Baryanti ning. Tenan. Aku tambah nono Baryanti. Kapokmu aja kapok lomba lho, saiki pedesen sesuk ngemplok. Lombok larang Baryanti. Ye, kapok tenan apa ora? Aku kapok. Sing penting aku bisa waloyo Baryanti. Tenan. Aku tambani. Aja macem-macem karo aku lho ya. Ora, macem siji wae aku kapok. Tak usah dani kowe. Stoke jrong. Ngomong gebukit tadi Baryanti, bayar besok. Yo, watak ora. Baryanti. Ye. Nyatane kowe digdaya tenan. Wis ora muber-muber karo aku ta kowe saiki? Ning jane ya aku wis seneng karo kowe Baryanti. Seneng iki aku ya kena dimpet ta. Lah wong kowe peran bae kalah karo aku kok kepengin seneng. Rene aku wis rumangsa kalah. Orang kuat nandingi kridamu. Saiki aku manut kowe. Aku pasrah bongkokan karo kowe Baryanti. Saiki kowe ora bakal tresno karo aku, kowe bakal manut lawan aku. Ya. Mergo ing rumangsani kowe nek kalah, kowe ing lenggono. Ya ta? Bener, bener. Aku jaluk kowe kudu gelem manut karo aku, kowe kudu dadi anakku. Aku dadi anakmu. Ha iso? Jos iki gacok. Nek apa ora dadi bojone, dadi anake ya apa to wae. Baryanti. Piye? Dadi anakmu. Kowe dadi anakku. Kowe dadi wong tuwa. Kudu iso nuruti kebutuhan anak. Yen wayahe mangan. Yen wayahe mangan ya bareng karo aku. Yen wayahe tuku jajan. Yen tuku jajan, ayo bareng karo aku. Nek wayahe turu. Turu. Awor kowe Baryanti. Turu. Heeh. Mateni wong. Lho kok mateni wong pinjer aku anakmu. Anak ya anak, tapi yang turun ya dewe-dewe. Dewe-dewe? Yang sekarang aku sisa kete. Oh, rapopo. Sampai ini dua ranjang aku bisa rapopo. Nah, iya. Ini wajah adus, biar wajah adus. Iya? Wajah adus. Loh, wajah adus kok takoknya adus ya dewe-dewe. Loh, aku didusuk, aku anaknya jalan. Iya, iya. Loh, anak semuanya gede, ini kan jalan adus. Mengkora yono tali di pangan raya. Terus? Mengko girap-girap. Jos. Kacau. Yo terus jeng. Baryanti. Kowe iki kudu gelem dadi anakku. Ya ta. Ayo yen adus ngono ya dhewe-dhewe. Kowe iki piye ta? Ya aku rumangsane Baryanti. Eh dene aku wis rumangsa kalah karo kowe. Aku sudah dadekke anak angkatmu, aku sepatu nuwun banget. Kowe bakal tak dadekke anak angkatku. Ya ya. Kalah muntuk aku butuh kek lawan kowe. Kowe kudu siap siaga. Siap. Siap Ibu, siap siap. Ya? Tenang. Ayo. Yen pancen kaya ngono. Piye? Kowe papan ana ing gunung iki pas kene. Heeh. Terus aku bakal netepi wajib ing mengkone kalah muntuk nang karampungan. Aku bakal cedhak meneh karo. Baryanti, yen ngono sewang-sewangan. Kowe terus sakil aku tak temu jur gunung kipas. Wis sewang-sewangan Baryanti. Jaluk pamit ya Skendro. Bebek mangan kairut. Sopek kok menurutmu? Ya ora apa-apa. Tenembang aku mati. Mati kan nesto. Mergo kalah karo musuh. Luwih becik aku dianggep anake apa? Ya. Tak dongake Baryanti, muga bisa kelakon apa sing mok jongo. Thank you.
Wonder pangandikan ning sinuwun Kanjeng Dipati Manggala Yudha Sutris Sudiro. Yen awak iku gelar jajan ana ing harga. Ah, bener bener. Apa sing kuwi ndak jaluk sekabeng budaling prasesa ing tandurungan om kowe ngampari kudu budal. Ah, aja kuwatir. Sak mongso-mongso kabeh prajurit saka ing Tanjungan om kuwi wis dadi tanggung jawabku. Kapan anggone awake dhewe tumuju ana ing Argapura? Mula sawi tindake sekabeh member kaleng Kanjeng Dipati Manggala Yudha Sudiro. Ah, kowe kabeh para manggalane Yudha. Nggih. Aja padha wedi kangelan. Wektu dina iki awake dhewe ditus tumuju ana ing Argapura. Mula sawektake titiane Kakang Tosidoro. Wis sumedalke apa ora? Ah. Kan ngapa yo. Loro kepiye? Ora tampio. Lumaksono. Makito kito. Tampio. Argapura Widarpo sing ngono loro aku Widarpo
putra dalem yang Harga Pura. Widarga lan Widarga sumingkira. Harga Pura plengket ana ing Tanjungana. Gulunge Sandiraya. Kena kowe bakal nungake aku saka jering papan ini. Waton aku glundung sering papan. Ya Allah. Oh, shit.